Ora selanang gek lunga malah jengglin nang arep lawang. Pir, sepir, aja nengah-nengah. Pir, mampir bojoku ra nang omah. Oh, entok panjenengan. Alhamdulillah. Ora panas toh? Ya ora wong kopi ini kemrambul kabeh. Alhamdulillah. Enak Mas, ya kepodo wae. Ya ngelak barang kok. Ayo pada salat kangge sangu ning akhirat. Tahun 45 negara kita wis merdeka, petek tengan gembelengan ora ngerti tata krama. Tahun 45 negara kita wis merdeka, petek tengan gembelengan ora ngerti tata krama. Hap prit ha. Wis. Ini Panggung sandiwara ceritanya dapat berubah. Sing cepak masjid dopeni Mas. Sing cepak musola ikatan remaja musola. Begitu adzan sing nom leres mboten mirang-mirang ki. Poso Ramadan wingi niku lho sesasi suntuk sing gugah sahur ya wong tuwa. Suarane suwantene ya kaya kucing kerah. Dasar bengi meneh. Awa ewo aur. Lah yo. Iki sing badian yakin ora gugah sahur yakin. Mung mloka mlaku tok-tok iki. Ora karu-karuan. Awa ewo aur. Njuk sing nom ki nang endi? Nggih napa mboten? Sing nom ki lak ya tandang, suarane cah nom kan cetha. Bapak-bapak, ibu-ibu, sahur, cetha. Rondo digugah. Mesake wong turu dhewe. Rondo, sahur. Wayahe. Astagfirullahaladzim ya. Remuk. Oh, muga-muga do iso nindakake alhamdulillah. Ayo salat Bu. Kula tak matur kalian jenengan nggih. Selama ini menjadi tokoh rumah tangga panjenengan to Bu to. Kanjeng Nabi dawuh, An-nisa imadul bilad. Ida soluhat bilatuhum. Ida fasadat bilatuhum. Sesungguhnya perempuan adalah tiangnya negara. Di saat baik perempuan akan menjadi baik negara, tapi di saat rusak perempuan akan menjadi rusak negara. Negara kuwi nek gede Bu, nek cilis. Niki jenengane keluarga. Leres mboten? Bon tak matur Bu. Daripada jenengan setiap hari bar maghrib karo isak mung tongkrong nang ngarep TV. Mresani sinetron kuwi sakjane oleh-oleh apa, mangfangate apa. Ajal. Blas ora nono. Leres mboten? Ora nono. Gek mongko mboten ming bulanan, Pak. Bahkan sampai tahunan. Awet zaman sinetron tukang bubur naik haji. Nerangke Haji Muhyiddin le gandrung ngoyak-oyak karo makno. Macam iya kok. Leres badan. Ganti meneh dunia terbalik nerangke Aceng karo Idoy. Ini aceng-aceng birang-birang. Niki temenan. Kui oleh-oleh apa ora nono oleh-oleh. Leres badan. Temenan. Daripada mboten nonton oleh-oleh tobu, mendingan mulai tahun ini maghrib isya TV disipet
tinggal lunga tinggal tindak nang masjid sing cepak masjid tinggal tindak nang musola sing cepak musola salat berjamaah muga-muga urip tambah barokah alhamdulillah ngoten nggih Bu nggih niki saestu kula ki cok mikir jan ngeri kok ning ya kula percaya nek masjid sedayu tetep jamaah subuh bludak tekan jaba nggih apa nyatane pengajiane mbludak kaya ngene kok iki kayak sing sunat apa mana sing wajib mesti mbludak tekan jaba sandali mila monggo masjid-masjid sami gamel salat jamaah mushola dipun tekani awak di supados mulya donya akhirat 5 wektu lagune jos caping gunung salat ing wang jan salat bengi suarane salat lis panjenengan iki mesti ana sing ngomong wah suarane Pak Saiful jan hebat tenan apik tenan pola yo ana sing ngomong wis teko rungokke meneng wae lha napa yo nang alam donya ki ana rega ana rupa ora kula ki nek ngaji ikhlas ora ngarep-arep sangon sarung padahal kiai tipis sarung ning ya luwih sarung nek sing ngundang ora nyangoni wow Bu sedina sewengi salat niki wonten 17 rakaat leres mboten mula Gusti Allah ya nyocokake bendera Republik Indonesia sang saka berkibar juga awalnya pada tanggal 17 Agustus mulai 17 Agustus karo 17 rakaat ojo mok lalekke siji tambah meneh 17 Ramadan minangka nuzulul Qur'an wingi kayak 17 Agustus kok ora pengajian yuk doi pengajian ngundang ngundang meneh Bu Isa subuh saka tembung Islam ISLAM luhur asar lan maghrib Isa subuh luhur asar maghrib disingkat dadine Islam maknane selamat lan bejo sapa sing kepengin selamat kepengin mulya kudu nindakake salat 5 wektune terkecuali sedang mundur syar'i lha ngoten to cocok iku aja kang kantun aja ngasih kantun senajan repot salat ngoten nggih Bu nggih nggih Pak nggih awit bakal den preksa hinomane banyu bening senajan abot sawen tara senajan abot sawen tara sang saka berkibar niki ana senggakane ana gedang ora ana kulite wah nasib iki ana gedang ora ana kulite yo ana wedang ora metu rokoke tenang guyon kula wis gawa nasib iki panjenengan senajan abot sawentara bakal tentrem akhirat mula yo bab salat aja mbok tinggalake lanjut Mas ayo padha salat kanggo sangu ning akhirat pitulas rakaat rina wengi
aja gandat ya Rabbi bin Mustafa balik maqam sidana balik maqam sidana ing agama salat jaga ing agama wis nyata salat dadi kunci ning swarga salat kunci ning swarga wong Islam daya caler setri enom lan doa ayo nindake salat lima kanggo bekti Allah kang maha kuwasa ya balik maqam sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami sallu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Resep yang kedua, jangan jauh-jauh dengan Allah dengan cara kita menunaikan ibadah sholat. Ngoten nggih? Muga-muga tahun yang akan datang ini Allah benar-benar memberikan rahmat dan hidayahnya sehingga awak iso syukur, iso ngibadah nang ngarsane Gusti Allah. Anishkurli wali walidaika. Setelah engkau bersyukur kepadaku Allah, hendaklah engkau bersyukur kepada orang tua. Eling-eling Bu, eling-eling. Dadi anak kowe bektiya karo wong tuwa. Leres. Zaman sakniki akeh anak sing wani karo wong tuwa. Nggih napa mboten? Wong iki teko kok. Ae kudung jambon. Ing ngatasé wong tuwa karo HP. Lah kok aji HP nih. Niki tenan lho. Begitu anak celuke wong tuwa ora enggal teko. Anak diperintah wong tuwa ora enggal mangkat. Nek HP-ne muni. Wah, langsung didelok jebret. Wah, ana WhatsApp saka gendokane. Mas, sudah aku tunggu loh. Saya standby di perempatan Bangjo Sayangan. Niku ngomong ngono kuwi wong sing ngomong kuwi pacare, langsung dijawab, siap." Minggat rono aja. Nah niki zaman sakniki. Mula ayo anak pemudane mirengno, pemudane rungokno. Anak ora bakal bisa mulya kapan ora bekti karo wong tua. Eling-eling Mas. Allah berfirman dalam Al-Qur'an surat Al-Luqman ayat 13. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ngala wahnin ma fisaluhu fi amain anishkurli wali walidaika ilayyal masyir. Allah berwasiat pada manusia agar manusia berbuat baik terhadap orang tua, apalagi terhadap ibu seorang, karena seorang ibu di saat mengandung wahnan ngala wahnin
payah di atas kepayahan. Leres mboten Bu? 9 bulan lebih 10 hari weteng ora iso gledak. Nggo turu miring kaya arep tetel. Nggo turu ngadang-adang kaya ketindihan salon. Nggo turu mengkurep kaya timbangan ngek-ngek. Ning temenan kok. Ning nalika wong wadon kok hamil ridho. Awan senajan ora gelem poso, ganjarane kaya wong poso. Allahumma bengi senajan sare haho niku kaya ganjarane wong salat tahajud. Mula wong wadon sing pinter mesti metengan. Meteng meneh yuk, meteng. Lho temenan. Di saat itu melahirkan nyawa taruhannya, nggih mboten Bu? Mula nek ana anak kok wani karo wong tua lara atine, lara pikire. Leres mboten? Niki kula anggere crita ngaten niki langsung merinding. Astagfirullah. Kula niku dereng dangu, Mbah. Ya Allah, muga-muga di ngapura dosane nggih. Jan kula nek saiki ambak niku, niki jan niki pakem. Ana anak wani karo wong tua. Sehingga wong tuane kekasih nangis dileweran krana ora diakoni nek ki wong tuane krana anake wis sukses Bu. Wis sukses. Dadi wong sugih mlegedu. Sampeyan dudu mbokmu, sampeyan dudu mbokku, sampeyan dudu ibuku, kamu bukan orang tuaku. Padahal ki wong tua pribadi. Kula jan nekseni, jan ngasih berpesmilian. Ngasih akhiri wong tua ngomong walah nak. Tidak mungkin biasa ngandung aku nak. Aku saiki kau ragakan aku. Aku biasa nusoni kowe kilo susu kasih keplek kaya ngene. Ugal-ugalan. Aku kowe mau lah. Kok kowe ora ngakoni? Kula ya milih bersmili kok Bu. Tenang. Kowe tak tendang bocah mau. Ane tak yo kasus. Gitu mboten? Kasus urusan karo polisi niku tak tendang niku. Kasus urusan karo bojo barang. Wah, akhire wong wadon kuwi ngomong, "Walah nak kowe arep dadi apa? Nek pancen kowe iki ora ngakoni aku ibu mau dadi apa?" Allah ngersake wong tuwa lanang ki mau Bu. Bocah nom dadi watu. Wah, kula weruh dhewe nang TV. Kowe nu rokoke aku. Wong ketara reke apa ki iki kira nggon aku. Gini mboten? Niki terjadi Bu. Menanggoen sewu mula kula matur, ayo anak sing gemati karo wong tuwa. Leres mboten? Tenan Bu. Bareng dadi watu disepatani. Wah kula kaget. Ning kula weruh ya nang TV niku wau. Tenan yakin nek ora salah kuwi maling kondang. Nah. Maling kondang. Mula aja nganti dadi anak sing kaya sipate maling kondang. Necepo ngelmune Rasul sing tansah gemati karo wong tua. Anak kudu bekti karo wong tua. Titik, apapun alasannya ndak ada. Leres? Juk nomor lorone mantu. He para mantu-mantu. Rungokno tu. Termasuk sing untune digetheki. Rungok, korona tek. Asem. Maaf. Kita kan friend. Gitu. Ana mantu kok ngenengke karo mara tuwa. Wonten mboten Bu? Mantu edan. Mbok mikir anak wis wehke, leres mboten? Omah gaweke. Kadang-kadang pekarangan kebon gawake, leres. Lah kok karo mara tuwa ngenengke kuwi jane nek ora mantu kualet ora nono, leres mboten? Ning ewondene sing kudu dikandhani ora mung mantu tok. Nuwun sewu mara tuwa lambene ya datur. Yes. Seneng banget. Yes. Dangsar kayak mungsuhan enggak ya? Seneng. Bunga. Ning kadang pancen cok wonten nggih Bu nggih. Mara tuwa kuwi nek karo mantu bedak-bedake mantu wonten mboten? Ana Bu nek sing sugih domang ngomong kira leren-leren.
Bodo wingi ora reren-reren. Anggere ana tamu, ayo wedange do tunjuk, ayo do tunjuk. Kopi niki diombe wong wis adem, ayo nggih. Kuwi lho, rotine pirang-pirang didahar. Kuwi roti semono kek aku ora tuku. Ha apa, Bu? Apa gawe dhewe? Ya ora, kuwi ki sing nukokke mantune aku sing saka tempuran. Sapa to? Ayo Saipul. Masya Allah. Bareng ditakoni, lah ketoke lak duwe mantu saka Sedayu barang to. Hah, sing saka Sedayu mono ya, lanang wadon loro-lorone kok merem kabeh. Apa turu terus? Mula kula matur, ayo anak sing bekti karo wong tuwa. Leres mboten? Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra putrimu. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Tambah dorjen. Lautan kasih sayang pada setiap insan, mataharinya alam sebagai peribamaan. Dunia isinya belumlah sepada, sebagai balasan ibumu melahirkan, doanya terkabulkan. Keramat di dunia, kutukan kenyataan. Jangan coba durhaka, surganya Tuhanmu di bawah kakinya. Ridhonya ibumu, ridho Tuhan jua. Marilah berbakti pada ibunda. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Muga-muga do gemati karo wong tuane. Allahumma permasalahane awak dhewe urip nang alam donya niki kabeh sing masilahi lantaran wong tuwa. Nggih mboten? Lanjut nek wong tuane niku sampun almarhum pripun Dik Saiful? Lah kan nek kluwese kali kula kan Dik aja Mas. Kula nek coloke Mas iki rasane males. Ketuan. Malah lebih Bapak Kiai Saiful. Wait. Arep metuke males aku. Lho tenan kok wong umur kula nek nang KTP tak delok yo tak hitung-hitung paling nek ora 19 20 kok. Tenan aku duwe KTP gek 5 tahun iki ketokne ora 2 tahun kok. Maune ora duwe KTP aku. Ya wis saiki yo mundak selikur lah hitungane selikur. Alah ngayal. Permasalahan nek wis ora ana njok pripun Dik Saiful? Lah nek pancen wis ora ana nggih monggo. Kemis sore kala-kala ziarah kuburane tileki ngoten nggih. Aja salah tafsir.
wong ziarah kubur niku mboten nyuwun karo ahli kubur, ning ndongake ahli kubur karo men dhewe eling mati. Lah ya ngoten to. Mula nuwun sewu. Pun mangsane Islam sama bersatu. Pun mangsane dadi wong Islam mboten sah ngrembug tentang khilafiyah. Nggih mboten? Lho kadang-kadang ya lucu kok yu. Traweh ndase kacek gatel. Sing kono 13 rekangat, sing kono 23 rekangat, ngomong alah traweh kok 23 bid'ah ngono. Sing 23 yo ngomong alah traweh kok mung 13 rekangat ya kurang. Nuwun sewu Mas. Kabeh kuwi sae wong niku sunat. Kanjeng Nabi yo nindakake kabeh. Leres mboten? Sae, sing ora sae sapa? Ayo sing ora traweh. Leres. Salat subuh nganggo kunut ya sah, ora nganggo kunut ya ora batal. Terus mboten? Sae. Sing ora sae sapa? Ayo sing ora tau subuhan. Leres. Mula antarane anane sahabat sing ana seneng zaroh lan sing ora, monggo do sareng-sareng sing guyub rukun urip nang alam donya hanya satu tujuan, mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala, mencapai uiddat lil muttaqin. Gimana? Agar kita menjadi orang-orang yang takwa. Leres, leres. Mula kula matur temenan Bu, disileki didongake jaluke ngapura. Ora kok dhewe njaluk karo ahli kubur mboten. Umpama dhewe akeh utange kok Kung. Mbok aku ki njaluk duwite Kung. Tak gawe nyaur utang Kung. Lah wong sing nang kubur wis ora nyambut gawe. Duit saka ngendi edan mbok. Dhewe ki nek zaroh mung ndongaake, jaluke ngapura. Leres mboten? Mula ngasek cok ana selawatane nika to. Niku syair lho aja disrekal. Saben malam Jumat ahli kubur tile omah. Apik ya. Ning kula njuk kelingan iki. Wingenane iki kula malam Jumat wingi lak kare lare-lare pondok ngen kula. Nggih mboten lare pondok ngen kula, ngen mara tuwa kula. Ngen wong tuwa kula kerek nerasake. Kerek medhidi. Kula njuk ngomong, ayo nang do ziarah kubur. Mari Gunung Pring karo nang Tegalrejo. Lan dilalah ana cah kampung barang sing derek to Bu. Lah njuk kok ana sing ngendika ngeten iki. Mas Kyai, apa to? Iki ki malam Jumat. Lah justru malam Jumat ki aku tak jai ziarah. Lah jare jenengan nek pengajian cok ngomong saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomah. Engko nek petukan, oh tak tapuk kowe. Kacau. Iki kacau iki kacau. Aku yang ngomong nek petukan yo dijeki balik to zo. Tumpake mobil lah ngono to. Nek ora titipake. Astagfirullah. Yo. Ngarep banget wah. Can Quran sekali ngarep banget wajan Quran sekali sholli wa sallim daiman ala amana sholli wa sallim daiman ala amana wal ali wal ashab bimang qadwa wal ali wal ashab bimang qadwa sallu ala nabi Muhammad nek ora diwe mesake Bu lamun ora diwe wajar wae merabas milih wali yang kuburan nyungi tangan tetangian tali nyungi ana sholli wa sallim daiman ala amada sholli wa sallim
iman ala amada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Wali nyang kuburan nyung tangan tetangisan mesake iki Bu. Nek mriki kata-katai warisan niku Tegal napa sawahan Bu? Hah? Sawah. Tegal apa sawah? Tegal yo sawah. Wah, ampuh. Niki nek ora diwe jan mesake karo ngendika ngene. Kebangetan temen ger anakku lan mantuku. Ya ta? Ketenan. Ora dong ngelingi maculi sawah. Nato tinggalanku orang ngaringi maculi sawah tinggal akhirnya kan emosi ahli kubur mula rezeki ini cok kurang barokah dilalah rezeki ini orang lumpuh bisa jane ora oleh dongane ahli kubur emosi langsung ngomong lamun aku bisa boleh ana ngalam donya wah ngeri lho iki lho Pak edoli kabeh. Ora hehehe niki temenan iki lho. Sawahku sing isih ana duwite tak sedekahke kabeh karo Kiai Saiful Widodo. Cacak salim salim iman mana على أمانا والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا. Bapak Ibu rahimakumullah, setunggal syukur kali Allah. Leres nomor kaping kalih ojo adoh-adoh karo Gusti Allah. Nomor kaping 3 nipun dadi wong sing ahli syukur karo Gusti Allah. Contone dadi wong wadon ya sing salihah. Leres. Lah nomor ingkang sekawanipun muga-muga awake dhewe saged bekti bektos karo wong tuwa lorone. Nomor gangsale awak dhewe gesang wonten ngalam donya taun baru hijrah niki mlebet wonten bulan Muharram utawi bulan Suro. Nggih Bu nggih. Apa ta werdine bulan Suro? Kabeh do ngomongaken bulan Suro bulan kang kawat kula welat pati kuat tapi ngis ke pati-pati satu jalmu satu kepelem kaki kepelai terus menengo to candraning goro-goro ning bulan Suro tangising bumi kula langit tangising bumi sudina tan kaping 7 lintang redet-dedet to kira cak kocak condra di muka bumi kula langit kira tanggep Sang Hyang Guru Nyanda Tirta Kamandanu katetesaken dadi Gundala Sastra gelap sewu muni bareng kowe arep medhano jagat ing Raramba gelagar tung tung linung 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 remuk iki Bu bulan Muharram niki bulan mulya paham mboten ngasek Kanjeng Nabi mawon mboten diparengke perang wonten bulan Haram sebab dalam sejarah para nabi para rasul niki diangkat derajate diluarke saka pacobaning Allah nang bulan Haram. Contoh sebagian mawon ingkang kula mangertos Nabi Nuh ngalehi sholatu wassalam banjir bandang niki leren nang bulan suci Haram. Ngoten lho Bu. Juk Nabi Nuh wis rampung banjir wis ora ana medhun saka kapal ngomong hei umatku sing do slamet apa panganan-panganan isih tesih ya wis kabeh dimasak dienggo gawe slametan mula nek wong Jawa kadang-kadang cok gawe jenengane jangan suro sing dulet ora karu-karuan kae rasane gembrayah ora karu-karuan lha iya to kula mumet nek mangan jangan suro langsung gitu niki jenengane sedekahan manut karo dawuh Rasul dawuh Kanjeng Nabi as-shadaqatu lidaf'il bala
Wong gelem sedekah nyegah saka bala. Ning nek dhewe arep dongeng sedekah kuwi godhong gedang godhong pakel, ngomong gampang nglakoni leres. Nggih Bu nggih. Nggo tuku rokok wong lanang sedina sewengi sebuntel entek. Gawe rata-rata rokoke sing regane 10.000, berarti seminggu entek 7 bungkus Kang. Dadine 70.000. Ning kena ngopo Kang? Jenengan tega amat saja tidak tiga-tiga. Di saat Jumatan seminggu ya sepisan. Ana kotak amal melaku kok ya mung nyurung tok-tok. Ora main. Lah nggih to. Lah wong nggo tuku rokok entek 70.000 ajal. Semuahan seminggu sepisan nang masjid ana kotak amal. Lah kok mung nyurung. Pengumuman Kang, kuwi kotak amal ora montor-montoran. Lho kadang-kadang mung nyurung tok Allahumma sholli ala Muhammad, surung-surungan wae. Temandang gelem ngisi klutik muser. Pengumuman saudara-saudara bahwa nang jero kotak amal ora ana wong sing kek lara masuk angin. Ora mbutuhke duit kerian. Ngreseki kotak. Terus iki mesti ana sing bededek yakin. Wah, Saipul kene ngomong ceblang ceblung. Aku ora pernah nek muni aku kok ngisi kotak amal kok muni 1000, tetep ora kelakon aku klunting tetep kertas. Oh, percaya nek kertas. Ning bareng dibuka karo takmire masjid gambare Kapiten Patimura. Nggawa pedang padha 1000. Apa jenang kena amal ki arep ana wong babat-babat kok. Duit 1000 niku Kang. Nek nggo gawe tuku semen mung oleh sesendok. Nggo nempel keramik ora kraket. Nggih mboten? Ning kula yakin nek wong sedayu niki mesti lomo-lomo. Alhamdulillah. Lomo nggih. Tak titeni nyangoni pira ngene. Maaf. Ngecare lomo. Ning ya iya Bu. Mula Gusti Allah niku ngamanati karo kita lak werna-werna. Sampai wonten pengendikan kanca-kanca artis Jakarta ngendika ini. Dunia ini panggung sandiwara, ceritanya dapat berubah. Wis ana surat lek kon enggal leren ngajine. Mengapa kita bersandi? Mengapa kita bersandiwara? Leres badan? Dunia ini adalah panggung sandiwara. Mula dhewe kon manut karo sutradarane sapa? Allah Subhanahu wa taala. Panggungnya mana? Dunya, skenario, Al-Quran dan hadis. Leres badan? Mula bagiannya dewe-dewe nek kepengin tahun ngarep lebih sejahtera, tahun ngarep khususnya Sedayu lebih sukses, wong papat iki duwe peran sendiri-sendiri. Siapa? Satu, bil ilmil ulama, do nganggo ngelmune para ulama. Nggugu karo kiai. Mula kiai bagiane ndonga, kiai bagiane minterke murid, kiai bagiane paring pitedah niku bagiane kiai. Mula nek bangun musala, bangun masjid sing teko kok mung kiai tok niki ora dadi-dadi sebab kiai mung bagiane ndonga. Cocok? Gajal kiai Sedayu kumpulke kabeh bangun musala mung Al-Fatihah. Monggo sarang-sarang kita ndonga muga musala gal dados Al-Fatihah. Lho Fatihah ya Fatihah ning dhuwit lak metu to ya. Nggih mboten? Niki mula kiai bagane ndonga. Pun Pak Lurah Birengke. Bisa sorry Pak Lurah, maaf. Kita kan friend.
Ya tak? Siji bil ilmil ulama, nomor loro bi adlil umaro, adile pemimpin. Dadi pemimpin kudu sing adil. Mula Pak Lurah bagiane apa? Adil. Leres mboten? Oh, dalan kono urung apik, dandani. Sing kono wis apik, ora mangkiri dandani. Oh, sing kono perlu buat bantuan dan lain sebagainya. Mula nek Pak Lurah niku ora semangkakean wiridan bengi. Kok seneng lurahe? Yes ngono. Cocok. Ning temenan kok. Ana lurah kok wiridan bengi kasih subuh. Niki repot, Bu. Aku nek awan sare terus. Arep njaluk tanda tangan. Aduh nyuwun ngapunten Pak Lurah besar. Tangi jam pinten? Jam sekawan sonten lah muter. Mana Pak Lurah bagiannya adil. Leres badan. Berperan yang ketiga adalah orang kaya. Di adilil umaro bisyakwatil agniya. Niki peran yang kelima, yang ketiga, orang kaya. Wong sugih kudu lumo. Ana wong sugih kok cetil, senajan ibadah bathuk ngasih benjut. Gitu. Wiridan ngasih sewengi-wengi ning kok setili setengah modar, tetep kuwi rombongane Haji Muhyiddin. Ngeri tenan kok. Nggih mboten. Mula wong sugih ki wiridane nek ana musala dibangun, pondok pesantren dibangun, masjid dibangun, wiridane wis beda. Apa? Ya semen, ya pasir, ya poto, ya wesi. Ya semen, ya pasir, ya poto, ya wesi. Ya kusen, ya lawang, ya keramik. Ya kusen, ya cendela, ya lawang, ya keramik. Ya gendeng, ya osok, ya reng. Juga matuk ya yuyo. Mulane nanggon bulan Muharram, Bu. Niki nginjang onten 10 Muharram. Leres badan? 10 Muharram untuk apa? Menyantuni anak yatim piatu sing supaya awak dhewe ora dengendi ajaring Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadhalikal ladzi yad'ul yatim wala yakhundu ala ta'amil miskin. Apakah mereka tidak melihat siapa sebenarnya pendusta agama? Mereka adalah orang-orang yang menghardik anak yatim dan tidak mau memberikan sedekah daharan pada fakir dan miskin. Ngeri, Bu. Mula 10 Muharram kadang-kadang diadakan santunan yatim piatu. Lak ngoten tok. Mriki munatin mboten, Bu? Sampun nggih, wis muga-muga iso ngleksanakake meneh sing sugih-sugih pakai donatur nek arep dienggo gawe pengurusan. Nek mboten ya langsung diluru nang sedusun sedayu niki ana bocah yatim pira dibagi nyepira-nyepira. Nggih mboten. Lho temenan wong begitu ngemek bocah, ngemek sirahe bocah yatim niki saben sak rambut njaluke rahmat nang ngarsane Allah. Leres? Arti mek alah nak, muga-muga paring ngono kuat. Sabar dadi bocah sing saleh ya nak ya. Nyoh tak wehi dhuwit 5.000 cul. Nyoh tak wehi dhuwit 10.000 cul. Ning ya aja 1.000. 1.000 nggo tuku cilok oleh siji. Nggih Bu nggih. Kula matur, muga-muga do iso nindakake. Kula gadah Pak D teng Jakarta. Pak D niku kula niku niki Pak D urutan saka Nabi Adam maksudnya. Nggih, cara bahasane tesih sedulur lanang lah. Niki asmane Bung Haji Roma Irama. Yatim piatu, malang nasibmu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Amin. Allahumma amin. Yatim piatu, besarkan hatimu di dalam mengarungi hidup yang penuh tantangan ini. Amin. Allahumma amin. Terusane, wahai Rabbanane
Lamong meneng wae. Maaf. Wane bangsa sing ana ref-refe ya ora iso. Iki padha wae ya mikir kiai ini ya gemblung. Ana dangdut kon musik ya kangelan ya ta. Nek niki lak bangsa musik ngeten iki nek lagu sing mboten ngali ref. Contoh kaya lagu Kubro. Lho kok lagu Dayak, Berondut iki ora iso. Yakin. Nek lagu Kubro barang lak namung jedore sing paling penting. Jajal Mas ora kandel yo, manut kula yo. Tahun 45 negara. Ayo dung ngono. Cocok yo. Tahun 45 negara kita wis merdeka. Petengan gembelengan ora ngerti tata krama. Tahun 45 negara kita wis merdeka. Petengan gembelengan ora ngerti tata krama. Haprit ha. Wis. Syuting ae. Sing tengah wis ngene kae. Kene iki pemimpin Kubro yo man. Aja sira banget konmu bunga ana donya malaikat Suropati lira-lire marang sira haprit hap haslah. Sing ora segede-gede iya. Wong edian. Wis lanjut. Iki Kubro. Dayak yo iso padha kok aja padane. Kok gajah lah sampean dadi Dayake kene kok. Wong kene iki pemimpin Dayak bareng. Atur wilu iki Dayake ya toh. Atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki enom lan sepuh kita hormati wiyosan Kanjeng Nabi Muhammad nabi kang pungkasan haprit ha untune digetheki untu digetheki wis ajur iki. Aja ngomong lho yu. Aja ngomong wah kiai ini namanya gemblung aja lho. Ora apa-apa lah. Bu, muga-muga awak dhewe tetep iso ngamal karo sepadha-padha. Ngoten nggih. Kanjeng Nabi dawuh, as-sahiyu aku kelele. As-sahiyu utahi wong sing lomo iku qaribun alallah. Cepak karo Gusti Allah wa qaribun 'alan nas cepak karo manungsa wa qaribun 'alal jannah cepak karo suwargane Gusti Allah. Niki wong sing lomo muga-muga bareng lomo ya Bu nggih. Yuk kita tutup sholawat men pas jam 12 donga lebar donga hitung-hitungan karo panitia jam 12 ya lho kialan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Ya Rasulullah. Salamun alaihi. Suara lewat. Ya Rabbi asa ni wa taraji. Yo ya Rasulullah. Salamun alaihi ya Rafi asal ni wa taraji adbat ayaji rodal alamin ya uhai larju diwalaka Ibu rahimakumullah berita pengumuman amal ibadah infak panjenengan pikantuk 1 miliar. Oh 1.664.000 rupiah. Muga dados amal panjenengan manfaat dunya lan akhirat. Allahumma. Bu, sebenarnya diriku mau meninggalkan dirimu.
Hatiku berkata, nak yai jangan dengar, tapi apa daya. Durasi waktu telah memisahkan kita. Air mataku menetes karena kelilipang nih mau. Alik ubro barang gue. Astagfirullah. Apabila ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Apabila ada umur panjang kita bisa berjumpa kembali. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi apa daya karena tangan tidak sampai. Mudah-mudahan tahun yang akan datang kita akan lebih baik untuk beribadah kepada Allah. Juga kita akan lebih baik untuk mendapatkan rizki dari Allah, tambah barokah sedantenipun. Ngoten nggih. Dan khususnya negara kesatuan Republik Indonesia tercinta ini yang sudah diperingati 17 Agustus pada bulan kemarin, semoga sang saka merah putih tetap berkibar dan Indonesia tetap jaya dan merdeka. Amin Allahumma amin. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi apa daya tangan tidak sampai. Maka sudah selesai malam, yuk kita bersama-sama memohon meminta kepada Allah sang pencipta agar kita semua tetap dalam bimbingan Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala dan semua kesalahan dari kami pribadi dan dari kebodohan kami pribadi, apabila ada benarnya halda min fadli Robbi. Nyuwun ngapunten sinambi keguyon kala wau amargi kajenge mboten ngantuk. Ngoten nggih Bu nggih. Pun niki rampung sing donga sapa Kang? Hah? Ora Mbah Kiai liya. Lah kula kan biasane namung nggih napa mboten? Yo sing donga biasane ki Mbak niki mboten. Kula biasane namung ngaji tok, yo sing donga Mbah Kiai Mbak. Niki terus nggih. Wis ora apa-apa, cara wong nyambut gawe kan lemburan ngoten to. Jos. Kena gawe gethek. Lemburan. Astagfirullah. Maaf. Enggak, yo anu ndonga kok. Masa istighfar kok. Astagfirullah. Rabbal maraya. Mbak, katur nggih, urut tak umbi. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi ilmana ya bawa fi ani amalan lihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad hadinal awalin wal akhirin wa kulli sahabati ajmain. Alhamdulillahil alamin hamdan syakiran hamidan. Ya Rabbana lakal hamdu ya Allah. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal wahhab. Allahumma khairal hadirin Allahu syahidin. Allahumma tuli alayya ila antal maqsudi wa rahmatu bi ya Allah. Assalatu wassalamu alayka Syekh Abdul Qadir Jailani mahbubullah. Anta sahibul ijayah, ijayata Muhammadin Muhammadun ijayatullah. Anta sahibul karamah, karamata Muhammadin Muhammadun karamatullah. Anta sahibul syafa'ah, syafa'ata Muhammadin musyafaatullah. Ya Sultani Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani Sayyidina Rasulullah SAW Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israel Aghizna li kulli hajatin man hadara fi hadzal majlis. Sedanten hajaripun masyarakat sedaya Allah ingkang semua rawuh wonten ing majelis, hajat donya lan hajat akhirat benjang ya Allah. Pinaring ngono dados selamat donya lan akhiratipun. Dipun takdiraken dados sami ahli ilmi wali khair wali ibadah wali rizki wal tajan ma'asir fitnati wali tahir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin alhamdulillahirabbil alamin. Ala hadaniyah al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Makaten semanten ageng akan usikum wa iyya bittaqullah wallahu yakdi bihi batin wa firah li wa lakum fi darajatil akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatun bil salamil mubini
أصل التكوين من عهد كن فيكون يا غرامي نبي كان أصل التكوين من عهد كن فيكون يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي الله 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 صلاة لم تزل تتلى عليك بمقدار النسيم تهدى إليك صلاة لم تزل تتلى عليك بمقدار النسيم تهدى إليك صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي